Oh. Ngene iki. Lho iya lho. Kok kurang syukur pinare saka Gusti Allah. Sesuk bengi lek nyindian rasa ngangge bingisan, apa enake rasa nggawe make up Rono ya. Nek sing nggon syukure gedhe Swarga, wong elek-elek. wedok elek. Iya. Dadi nek wong ayu neraka. Neraka. Nek wong wedok elek Swarga. seksi panjenengan Mas. Sepsine aku. Panjenengan mireng piyambak to. Ya. Nek Mas Lutuk ngomong ayu kuwi neraka, elek swarga. Iya. Kowe jarkoni lho, iso Napa? ngajari kudu iso ngakoni. Iso ngaku iki Kebo sapi digugu, keluane. menungso Omongane. iso nggelar, Iso gulung. iso buka, Iso nutup. Purwodadi Kutane. kutane, jagung bakarane. Tanggung perkarane. Nek kowe takoni ra iso Tapuk njawab, cangkeme. nah ya ngono. Lho mboten kan apuk. Jare kan apuk cangkeme to. Nah, ayu Neraka elek swarga. Pangapunten. Nggih. Pak Haji Sukamtono piyayine lak blobo to. Blobo, saking Tak mesti Pasuruan. kalih keng garwa to. nggih. Garwane Pak Kamto, Mas Haji kuwi wedok apa lanang? Wedok. Ayu welek. Ayo ndang gage omong. Anu liyane kuwi lho. Lah, kira ora tanggung jawab to ngeten iki. Wong sampean muni dhewe lho, wong iki kudu sesuai Iya. ati. Lah, kenyih ya. Kuwi kudu dipaske karo dirine. Ayu neraka elek swarga. Swarga. Bu Hajah Kamto kuwi ayu pelek. Anu aja kuwi to aja nyambet kita. Anu Ora wis ayo ben aja. teko bakal sombel apa sapa. Ora, ayo. Wis, liyane ndak apa-apa Mas golekno liyane wis. Nggih, ayo Wis. jajali. Lek sampean ndak wani karo Bu Sukamto, Bu Haji Sukamto, Nggih. saiki wis elek-elekan saiki bojoku ki ayu apa elek? Wis. Muni yo kowe. Lek pengen ra bayaran, Anu Ngomong ya. anu to. Ya. Liyane to liyane nyambet. Ora kono bendara lho kuwi. ayo. Ayo ngomong kowe. Kuwi lho garwane Mas Mito jenenge Bu Sripek. Sapa ki? Bu Srini ki lho. Ayo jajal. Wis to lek ra ditapuk karo tatit kowe engko. Ayo. Ayo ngomong kok. Ayu pelek jajal. Ya kadang ayu kadang elek. Lho. Wah, ini ra konsisten Pak iki. Jawaban ndak tanggung jawab kuwi. Jawaban itu tidak ada jenenge kuliah. Ya. Pertanyaan ulangan itu tetap satu jawaban. Ya anu Ayu pelek. ayu. Weh, Neraka.